Iki sapa iki jenenge? Rembutane kene. Bupati. Kowe sugi-sugi wong sak daerah bupati ya, ya. Iya, ora perkara sok sugi, lan miskin ora. Tak dopake karo anakku Pujiwati, nempuke penganten iki. Ya aku lan kowe rukune sedulur antarane Bantak karo Doyok, ya. Kowe aja jek atimu. Semajan kowe semajan wong landi, aku ora ngado kowe to, Kang, ya. Ngerti ngono. Ya semajan kowe wong ora duwi. Main ora duwe dirimu dhewe. Kowe senajan ora duwe atimu becik. Bener. Perkara wong sogal srogol kuwi pancen watak mono ora kena ditambani nek watak kena diobati. Mula kabeh kuwi kudu mbok pikirno sawen no. Ya. Iki di iki sisan aku ngiras cukup. Sisan ngiras cukup bae upama ngundang naib kaya ado yamene kok ngundang naib. Oh iya. Tanjung pulau nyawa bukit tanah pun.